Yo, was. Ae. Ah, ah. Yo. Wes. Ae, ae. Ah, ah. Eh, ah. Ah, Sayang nambah Os. Hey. Ah. Hey. Ah. Lolo. Was. Ae. Ah. Yo. Yo. Ah. Ya. Awas. Eh, eh. Oh. Ah, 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 ah. Oh. Ah. Ya. Eh. Ah. Eh. Ah. Lolo. Satu dua tiga, aku sayang semuanya. Ae, ae. Ah, ah, eh. Ah. Ah, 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 ah. Yo. Was. Eh. Ah. Eh. Lolo. Eh, eh. Yo, hei, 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 garuan, hei, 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 do mlayu kabeh, hei, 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 iki enak apa kok do mlayu kabeh, lo, oh alah, jebul mbok-mbokane iki rawuh, lah dalah, lah wong mboke teko kok malah padha mlayu. Ndang dorene. Mas operator mike, Mas. Oh, lawang jabang bayi. Mboke ora nyambut gawe 2 tahun nek kaya ngene. Iya, iya. Tamit. Gan golek anake nyanti mau. Wis. Do minggat nyanti mau anake. Lah Mbok Rondo. Ki Rondo apa ndek bojo iki? Rondo. Rondo piye? Ndak piye? Kaya ngene taun 70-an. Kula niku nyeser Solo. Nyasar Solo to jebule. Banjarasi sak kiwa tengene Pasar Legi tugu Pancasila niku kula kuwi wis kemput. Oh, dari nek bab kono ki apal. Apal kula Kayak boleh-boleh meteng ae. Pak Nur, Nggih, pripun? anak-anakku mau bareng aku metu kok do mlayu. Lah mila niku padha planyon ki ana apa jebul mbok-mbokane iki rawuh kok malah padha mlayu. Niku pikajengipun pripun, Mbok? Niki wae kula niku ning kamar mandi. Oh, ngaten. Terus ki kekancing. Waduh. Delalah kok ning kamar mandi ngupipis kaya kekancing. Walah. Alah, Cing. Dikancing kon njaba karo bocah-bocah. Oh, alah. Wadune arep suka paru suka ning kene bareng jenengan rawuh kok terus prung. Lah Do golek nggon dhewe-dhewe nyanti mau. 2 tahun ra payu blas aku ki. Lah ngira tahun 2 tahun ra payu kok malah muda tuwek kaya ngene. Kaya gelung aku nganti nganti butak ning. Gelungan kate butak kaya ngene. Niki mau cah 4 napa cah 6 Pak? Niki mau cah
papat. Oh, cah papat. Nggih, lari-lari sekaman mau suka parisuka. Bareng jenengan nawuh kok terus prung mboten parane tuwuntu aku. Tak celukane sitok. Jenengan celuki mangga. Nggih. Iki mau gambyonge pun rampung. Pun. Nggih. Ketoke tek malih. Alah pun saniki kreasine pun sak suwene 2 tahun niku. Lah, iya. Leren kreasine pun beda. Dampake ora banci. Enggak garapan. Yoga ya lali jebule. Lali apa ora iso. Lawang ya saiki mau setir truk wae karo. Ora apa-apa. Mangga. Purwanto. Weh, Purmanto. Rene Pur. Heeh. Sik. Up. Manut kemendan. Manut to karo kemendan, so. Nemo luruji. Ya. Yo gawe dhewe. Jiro lumonem. Nah. Sore-sore padang gula. Hey. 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 Oh, Rene. Purwanto ya. Ayo kanca Hey. Lo. Hey. Mah, niki putrane jenengan sing ayu dhewe. Anak mbarep, Mas. Anak mbarep. Anakku iki 4, pake 7. Sing telu ora dadi apa piye? Wong anake 4 kok ya pake 7 lae. Lah piangger rabi rong sasi aku terus tinggal lunga. Lae, kita ora memuaskan gitu. Mbah. Monggo. Sapa nah iki? Widodo. Edeh. Gathuk asale saka telo. Widodo ya. Ayo ayo. Gendenge santai. Yen kepethuk. Ayo nek dalan kono ae. Madheng metan. Awas. Oh. Lho. Hei. Buyuh. Lah. Ayo ke jeglok kae. Lagi Mbok De, putrane jenengan ke nomor 2 tek ejane lamen. Oh dhisik pake reok Mas. Oh, layak. Arep mlebu kok jukiran malik sik. Aku entuk bocah kuwi entuk bojo warok. Oh, dadi lirik pake niku warok. Mula seneng. Layak yo. Anake yo lemu tur pinter koprol. Enduk kowe iki nek ra wedi karo banci piye ora? Oh, ki yo ngematke kok. Oh, jebul banci ki ngono kuwi. Kowe tak wedi to? Nah, sip. Nah. Kowe wedok to? Asli. Era ki asli ya. Asli. Asli nek niku. Ya aja turun ngene iki ya. Heeh ya. Nek tularan banci. Wedok terus piye? Nah, nggih. Sapa nah iki? Heeh. Tarno Parno. Ayo Parno. Sik. Heeh. Pelok. Barang genti. Ya. Turi putih ditandur nang kebon agung. Turi putih ditandur nang kebon agung. Ketiba nyembung Loh. Oh, oh, lah sing iki nek ya malah nemen. Kene. Oh, tuh. Iki. Waduh.
Muga-muga niki gak dadi tolak balik. Ah, nggih kena kanggo tumbal. Ora enek tuyul mlebu kotak. Sim salam. Mergo wedi saka gelungan niki wau. Kowe iki piye to, Nduk? Gak kenceng. Oh, Sok talen alah. ana bendrat ngono. Baleni kok kono. Baleni. Yen iki mau joget wedok, genti joget lanang. Weh. Waduh. Wolololo. Malah. Waduh. Wih. Oh iya yen cah lanang iki kudu katoke diketok. Wo. Layak mau disilakne wae ya. Ya. Kembang-kembang melati. Hei. Abune kembang melati. Melati abune wangi. Luri dan kabudayaan. Wes. Wes. Daerah kabonge. Hei. Lalalala. Biyuh. Toli apa? Lagi kok malah anak sing nomor 3 kok malah sansaya nemen iki. Dhisik pake kaya apa iki? Niki pake dhisik anu sopir dam. Oh alah, din bapake sopir dam. Nggih. Layak to layak. Anak kula sing keri dhewe niku riyen pemain wong Sriwedari. Oh, sing keri tiyambak. Keri dhewe Oh. sing dereng medal. Heeh, sing dereng medal wau. Dapokane cakil. Beda. Mula kula jenenge Corong. Oh, nggih. Coba ditimbali katuran pinanak mriki. Corong. Ayo. Rene. Iki dhisik dadi cakil. Dong ngono ayo. Ya. Nganti kan. Corong. Nganti bocah iki. Nganti bocah iki. Hei. Hei. Oi, wong edan. Oh, bocah edan. Ayo iso entuk kaya ngono. Gorene. Waduh. Hei. Wah. Yo. Lae. Wes. Ki kok dikapakno ki kok. Hop. Pripun, Bodhe? Tunggal nika. Iso nyolong pite bakul pecel. Layak. Kowe esuk ki bakul pecel budek nek golek sepeda jebul gawa corong niku. Ha ning blonjong nek bakwah nek gembuk. Lho. Lah ki kok didol gawerane tanah piye? Oh alah, bocah. Ayo rene. Ayo. Bocah ra cetok kaya ngono. Wis nganti bocah kae. Lho. Oh, sikile sepanasen barang. Ayo, wis ndak ngadep karo mbokmu. Wong kok gawani pite tukang bakul pecel iku rumasane. Angger ning dinggon kok mesti nek wong kelangan pit. Mergo saka corong. Kene ya, Nduk ya. Ki paring suka lelipur karo pangarak temanten putri saka Banjarsari. Nggih, saka Banjarsari. Saka Solo. Nduk. Saka Solo. Solo ki gudange budaya. Nggih. Saiki jejer kono. Ayo. Corong Manut kono. karo mbokane. Corong kidul dhewe. Dodo. Ya tuh wah ijan. Tarno. Heeh. Purwanto. Ayo. Yen Jawa Timur Sragen kuwi babakan tayub mesti Nggih, pun pokoke Sragen. niku masyarakat Tulung. umum saged. Nggih, estu. Solo niku ya gambyong. Yo gambyong yo Ya gedang seni. bedaya. Nggih. Srimpi. Wis Nah, kathah sanget. kathah sanget ing mapan wonten ing Solo. Ya Nggih. radarene. Nah. Ika saking perkumpulan sedap malam saking Sragen. Nah, Kijing miring. kijing miring. Kendange cengkok jomplangan. Nah, mangga.
jogetane molak-malik ya rono ya rene. Absen sitok-sitok. Ya. Purwanto siap. Parno siap. Oh iya. Dodo siap. Waduh lha. Sithine banter men. Corong siap. Waduh. Oh, nyolongi pit bakul pecel. Kowe ora dimasa wong kene wis. Nggih. Monggo para Monggo serampat so. Serampat wis lho, Pak. Oh kijing miring. Tak kira serampat. MC niki ora tau payu. 2 tahun. Kijing miring ya. Heeh. Ayo ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring Awas yo. Iko sekat di antar-antar senenge banget arep disokok ayo ayo mas kijing miring ayo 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 mas penak miring ala perak bisa bening omai cerak orang ngepene etan kali Awas madhep etan. kali Lutang tulutang tu. ono ate Solali. Iki nek pesertane dadi 5 to iki. Cah cilik ki lah. Tak iki yo ngene tak padha kaya seneng men banci. Ketoke jiwane ya seneng. Waduh. Nggih to iki. Ya, Waduh. Duh. cah cilik ngono ki lho ra ndek dosa ngono ki lho. Ikut joget ya, Nduk Cahayu, ikut joget nggih. Lah nek melu jejer ngono kuwi entuk rokok. Ngetan. Banterno lho. Ngetan. Ah. Corong mburi dhewe ya mesti salah ya an. Yo, kono madhep rono. Wah, wis. Lah Enten. temantene ayu ya, Nduk ya. Jan ayu tenan kok. Corong iki umpama raimu gak ngono ki nek entuk bojo sak wayah-wayah tak dandani ngono kuwi. Waduh. Lah banding mangap kaya. Ora ada. Lae. Lah aku yo ayune ra karan kok, Mbok. Ayu apa ora dandan kok pethek kae. Waduh. Walah. Mundur. Timun. Ngiwa. Sing cetha lho, tengen. Mbule ngarep sira dhuwur. Tengen. Malah iso ngerarak tukang syuting barang. Hei. Oh. Kowe malah lagi klisruh tukang syuting. Bocah nek. Bocah nek. Weh, dalah. Ngono kuwi piye? Nek tukang syuting ki seneng tuh syuting gundul ngono kuwi. Wah. Nek berondong rumah saku nek. Tandani calonmu wis nunggu wis. Kalau kowe besok nunggu awakmu. Halo, dadah. Waduh. Calon apa nunggu besok mau. Ayo. Lah ya kuwi ya ndek klambi kaya ngono entrane ya. Wo, kono iku nyambut gawe. Paragane rung teko niku teko dhisik kok. Lha nek kaya bakul plendungan. Waduh. Timun. Mundur. Dermun. Sigarane ayo bangun
nakarane ayo ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring awas yo lara disampirane amai cerah ayo ayo mas penak miring ayo ayo mas penak miring foto ono kowe Awas. senang banget ora bisa kumpet Timun wis no ya. Ngetan wis. Ngulon. Kiwa tengen. Kiwa. Lae. Wit mau kok sing disia-sia kok mung ngarep corong Wis. Piye neh? Kiwa. Lah wis iso tengen dhewe. Lah, Kupinge dienggo ngrungokno ngokne. rambine. Oh. Lae. Wis salah disia-sia. Ayo kiwa apa tengen? Kiwa kok ya tengen ae. Salah neh. Timun. Maju. Mas, mingkem ora Mas syuting? Syuting kan, Mas? Mi- Oh, mingkem. Wes. Kok TV ketok. Lah. Wes. Walah si kuwi malah. Malah tukang syuting dioso. Ngulon. Sitok. Purwanto. Tarno. Dodo. Cara. Coba lambemu tok sing obah iso ora? Waduh. Ayo coba disyuting, Mas. Syuting di Zoom. Ayo. Cara. Oh ya iso jebule. Kuwi ngiwa tengen sowe saiki coba mengomingkup corong tok lambene syuting Mas. Ayo. Cara. Lae. Kaya kadal. Oh alah. Malah kaya kadal jare. Sigarane. Ayo bangun mbang. nakarane Gentung. miring ayo mas penak miring disampirane amai cerah etang kali kulon ya kali tengah-tengah buah Delak. mati tak tiba-tiba pada Wah jan ngene iki ya gumyak ya nduk ya. Wis ndang norma kaya ndek ngono. Sertifikate mbok iki wis ketut kabeh iki. Ya normal independen sertifikate mboten sakit teko dinding ya, Mbok ya. Nggih, muga-muga sasi ngarep wis ndang pulih. Adadake gelungan kaya ngene. Alah. Lha Alah. iki nek damen tok. Lah ugi balangi anu corong mau nak kebak damen. Iki mau jejogetan. Niki mau jejogetan nggih. Saiki tetembangan. Monggo pareng ngaturaken tetembangan katur. Nggih. Iki gandeng gone kaya ngene iki manggone ning kene, Nduk. Nggih, majan. Aku pengen kondur, Pak. Hmm. Pipone gedimen iki. Aku dhisik ndek bojo ngene iki ya. Kowe kian. Oh, alah. Gek kanggo pirang sasi niku kalih ngoten niku. Ngampe penyanyi setunggal. Ayo, Hei, ngampil setunggal yo kanca-kanca. sing kuning kuwi. Oh nggih. Barene. Heeh, sing kuning. Lagune ya rahasia kok. Ditatanggane. Tarno ngarep. Mekene. Dodok kono. Corong ning pinggir wit kono. Nah.
Kene jeng. Nggih. Lagune Gubuk Asmara. Siap. Nah. Kowe ngarep dhewe kene iki. Sik. Aku ki wedi. Nek wedi ngopo? Sing kok wedeni iki yo. Sawan. Oh, kowe iki rong tau dikuabruki banci patah ngono kok. Wah. Wong amor banci iki ilang suker-suker sakite, Nduk. Sasane muni kena sawan. Tak eling-eling sawan ki yo enek ning sawan banci ki rong. Nah. Sawan banci po enek. Ya. Gune Gubuk Asmara bersama jenengmu sapa? Laila. Laila. Nggih. Ya lah. Aduh. Ya ndang. Lah. Nggih. Nomor HP-mu pira? Aneh. Barang itu kaya ngono tuh mboke lali. Monggo kadang vaksin. Sapa ki? Oh, vaksin ke Yakuza. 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 Heeh. Iso vaksin iki lho. Lah iya. Aku mesti vaksin ya. Iya. Yakuza. Yakuza.